Membuat nasi goreng terus madang. Menarik. Oke guys, iki ceritane mengke aku arep gawe sego goreng guys ya, karena wetenge luwe ora nek oseng kayak iki aku iki arep apa jenenge gawe sego goreng karena wis suwe ora gawe sego goreng kayak iki ndelalahi meng yo pengen nasi goreng gitu kayak iki gawe aku guys. Nah iki aku iki sedang menyiapkan apa jenenge kuwi bumbu-bumbu ya toh, lombok ya ambi bawang brambang guys, iki tak lumpukke ngene iki dikokke piring sik, engko diumbah sik guys ya, jangan lupa dicuci dulu niki gitu. Menjaga kebersihan guys gitu. Nah iki langsung wae tak apa jenenge kuwi dilumpukke ning piring ngono kuwi iki lombok ya aja lali sing akeh gitu. Ben apa jenenge ben krasa pedese. Nah iki aku langsung bae mritili bawang putih gitu. Mritili bawang putih iki ya iki utuh iki gedhe iki los iki anake ya. Iki engko diulek ya diulek ngasih lembut ngono kae. Kayak digoreng sik ngono kae engko disusulke nganggo sego niku mang guys. Nah iki langsung tak bridil-bridili niki bawang merahe bareng kuwi didadekke siji guys ya. Singkat wae iki langsung proses penyucian gitu, dicuci bumbune kuwi jangan lupa dicuci dulu guys, karena kan ora dicuci kan iki ketuwit apa tuku ket pasar noe awake dhewe kan ora ngerti alindo kok ning opo ngono guys. Dadine yo jangan lupa dicuci dulu bene kuman-kumane kuwi ilang ya, kumane kan ilang. Nah iki proses iki tak cuci 2 kali ya. Tak kumbah ping pindho iki guys ya, tak kumbah ping pindho. Ben resike iki ben resik tenan ngono guys. Oke singkat wae iki langsung apa jenenge proses tak suntak ning apa jenenge tak suntak ning lemper kayak terus tak koki apa jenenge iki uyah ya. Terus tak koki uyah niki sithik wae aja akeh-akeh. Kayak terus iki langsung tak koki motone gitu, aja akeh-akeh motone barang kuwi ben ora letih ngono guys. Nah iki langsung bae tak ulek niki diulek dadi